kuat jadi jari jalo tung curu tak sengeng ngesam kakek aleng ngunung curu jadi tung curu tak aja kakek cukup pinju wis cukup mau juga pelecehan lho wangung curu tak mbak terno sindai ini lho sindai ini wanita lho ibu-ibu wang wedok saya kudu mbak hormati lho surga di bawah telapak kaki ibu lho orang sengeng ngesam gue lahirmu sama di ngerasa kok gua garbane ibu rumah sana gue metu sama belik paling tidak, kowe iki njaluk ngapura karo bu anu bu Sulri, bu lurah asmane bisa apa mau? Bu Sunarti. Bu Sunarti, njaluk ngapura karo Bu Sunarti. Kowe kaya ngarani ngelokne jare Bu Sunarti gedhe. Pak, punten Bu Sunarti. Aduh, gawe laku ta. Lah, kula wau sampun ngelokne gedhe. Kok yo lek jujur ya. Iki piye, iki piye, iki piye Bu Sunarti kok nuntun montore montore di selendek no pager petuk mas pentul di kumpul montore duwong entah aku berapa lho wih, orang gampang ahli, orang gampang apa lho iki piye, iki piye, iki piye Bu Sunarti kok nuntun montore montore di selendek no pager petuk mas pentul di kumpul montore nah malah saya hilang sing di bisa kipiye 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 Bu Sunarti disendek no pager malah saya sembrono malah saya sembrono piye iki piye iki piye ruwane Bu Sunarti kok nuntun montore montore disendekno pager petuk mas pentul dikumpul montore ngono tok rapal piye iki piye iki piye Bu Sunarti dikumpul pentul waplok karo Pak Lurah kowe kan aduh wis ngomong aku gampang lali lho Pak Lurah bujeng ngatek kaya lu adoh nganggap dhewe aku iki gampang lali ngene lho iki piye iki piye iki piye Bu Sunarti kok nguntun montore montore di slendekno pager petuk mas pentul di kompo montore awas ngene kok kompo nah awas kipiye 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 Bu Sunarti kok nuntun montore montore dislendekno pager petuk mas pentul Bu Sunarti dikompo Nggih, sampeyan iki anu becake. Nggih, sampeyan kuwi ngapa Mas Yudha? Menika wonten pinten menawa kula wasi rumiyin nggih. Nggih. Duwun sewu, Mbah, nyuwun gendhing Gubuk Asmara saking Mas Kodhot Riyo Bunyi. Nyuwun walang kekek kagem Mbah Lurah lan Pak Dekasan saking Tosari nggih. Wonten malih request. Saking parkiran pos tunggal kodak gune kalih Bubuk Asmara siap ingkang kaping tiga caping gunung jeneng oke lan malih sugeng dalu Mbak Yulimbu kula saking cek AV multimedia nyuwun gending sesideman meh rahino kepelut Bubuk Asmara lha kok sak kaset dhewe iki dan kami ucapkan selamat kepada adik Gayuh Adi Nugroho semoga menjadi anak yang soleh amin amin. Mereka kan geger-gegerkan suasana katuran Mbak Lusi jumeneng ya. Nggih, kersane kirim tangi panjenengan. Nggih. Mbak Lusi kersane ngletak pentul. Sapa? Kuwi lho arek mbok kumpul-kumpulan. Oke, Mas, disepati Mas. Kersane gayeng Mas. Mbak Lusi arek mbok kumpul-kumpulan bebas wi. Bilu
jeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah pecah. Pilih sing dalu Mas. Alhamdulillah. Dalu boten pinanggih. Ije rawuh jam pinten wau. Kalau aku tabuh sekawan. Nggih. Aku kan pinarak menika Bapak Dalan. Kok aku ndi? Rikono wonten griya kula. Oh, nggih. Nggih. Sing ngono kok. Oh, nggih. Lha iki perbedaan apa ayu niku lho. Kalah ge mboten salah. Ingkang bahkan tansah diparingi kesinten. Iya alhamdulillah paling sehat. Kanca-kanca ugi katuran minas ya mawon. Sehat kabaripun nggih. Mereka pun didawuh saking garipun Bapak Lurah Supriyadi Kota Keluarga kita ilusi. Bapak Supriyadi Kasaripun Cao Sulipur Mereka sakit suan kulo kali adi kulo Mas Yudho Terdiki krono lantaran kang Mas Kubo Sate. Iya Kang Mas Kubo Sakit suan Mas Pri Mas Pri Pak Lurah yang asmane Mas Supri. Niki ternyata nggih sama kakak leteng saya wonten sekolah iki SMA ngono lho ngerti ya Pak. Aku ya Mbak Lucy iso rumangsane kaya aneh piye ngono kaya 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 sapa bawa kanca rupane kaya barungan apa kok piye muni wong santas aku ra muni karo kowe muni karo Yudho kowe ra muni karo aku kowe apa rumangsa tak lakoni barungan aku ki muni karo Yudho heh apa ta rene mang kok gowo kanca ganteng kok malah gowo lutung kasar. Pesenane kaya barungan. Pesenane Pak Lurah. Arep gawe apa? Iku arep dituku gak entuk mulih. Lagi apa? Nggo seret-seretan putrane lek esuk. Iya ya. Kok malah nggo dolanan. Terus lek apa kuwi jenenge Pak Lurah kan kadang lek ibu sayangmu digitekan ngene to. Nggih pemanasan ngider dan seiki. Lah, Pak Lurah SMS aku. Mas Betul gak entuk mulih. Arep dituku. Iki apa? Kanggo cetek geni. Bu, makanya nakake pemanasan gas pula dicet-cet mboten nopo-nopo. Gas mboten pake kanggu. Nesu, nesu. Wong aja nesu. Aku nesu, Mas. Innallaha ma'as sabirin. Wong sabar ditresnani Gusti Allah. Ya lagi kalau di sini ini dunia panggung. Panggung. Dunia perang. Perang. Dibuat kapak-kapak nih, kita itu sandiwara amreng meriahe pagelaran yo. Jadi seniman itu kudu maksimal. Total, totalitas. Jotos kok dikaper kan apa-apa ora apa-apa perang dunia peran le lah kowe lanang ya tunjukkanlah pelananganmu sebagai wong lanang balesen apa pengen ditapak apamu tapak pipiku bales piye bales bales iya kok dikira gawani iya bales dong iya ayo yento bales itu bales tenang ya usah tak idol ini kan dunia entertain kita mitra kerja loh tapi ojo lali sopan santun iki ngono gone Pak Lurah Pak Supriyono ngerti ya Pak ngerti merah gantan ibu sunar barang gua abadi Lucy kalau abadi Yudho kok beda bedanya apa ya Mas? Bedanya ini Lucy ini kayak permen desa sih lalu ini Yudho kok solar kacau pisah gue kok itu juga solar iya rumah samu aku sebagai orang lanang gak bawa sepele ini aku sebagai orang lanang gak bawa sepele ini tupek ini daerahmu tupek ini daerahmu Wonorogo Wonorogo dikira aku wani dikira aku wani dikira aku wedi rumangsamu rumangsamu ayo matane yo rumangsamu kaya ayu-ayu dhewe kaya ayu-ayu dhewe mandak rupaku kaya tungkakmu mandak rupaku kaya tungkakmu lho kok ana kaya tungkakmu kaya rupaku tungkakmu kaya rupaku padha padha jujur yo padha lho kowe iki nesu apa arekmu lho ngadak kowe iki karepmu kuwi lho kok ngene iki aku kaya ngono kuwi masamu kan kok medhot kok lho kaya ngono iki ora
Jono. Rumah kamu kan mulia apa? Jono. Sepater mulia apa kowe? Jono. Baru sih gak kamu kalau. Ya. Kowe kok larut tak aku rampok. Ini dipakai ini. Tunggal aku bubuk kas porong ibu tarik ya Allah tak aku itu dilus lo saki sayang ya Allah ya monggo katakan tembakan rupi juga nggih buku asmawa Kayu. Kelas 1 SMP. SMP. Wah. Tak sesake Pak Pri kesane lho gaya lho sing dia disunat kono ora. Terus lho gedhe nyetekan saiki urung sunat lho. Mas Pentol iki cepet karepe dhewe kok gak ora disunat. Dek jek utuh ngono lho. Aku jane bojone mbiyen ngomongi, "Tak e bojoku dicokot kirek lho yo." Ono gak disunat. Kan gak dicokot kirek. Apa? Di seraket diesel. Jadi putra si soleh kan, bisa Jangan sesuatu. Jangan sesuatu. Wong-wong.